Nah winganane iki dotekon beca. cah sing ketok kok bakule tok, gambare kok bakule tok iki dodolan napa, bakulan napa iki. Nah iki tak dodoli Besti. Iki iki aku dodol sego kuning lho no, iki lulu sego kuninge tak aduk-aduk iki tak ketokno gambare karo dodolane. Ya mergo kuwi gane ora memadai ya Besti, mergo rupaku cuwilik satuplik. Nah iki aku dodolan sego kuning ke jam setengah enem isuk sampai sak rampunge kadang yo jam sanga wis rampung wis bar wis bali, ya ora mesti yo nah, lagi mauki aku metu dasar Ki ya ora kawanan sih ya yo wis jame setengah enem cuma kan sering senenngenngeni kiwi bes panase setengah 1.30 ning karo 1.10 awan. Lah iki aku sekali metu ki alhamdulillah langsung untuk borongan pesenan wong 10 bungkus sak tembene kuringane 10. Nasi kuninge ya 10, alhamdulillah yo bes. Lah iki mang syutinge mbe piye, ora ketok, sing ketok sego kuning ketok wis ora apa-apa ya sing penting kan ya ngonten niate iki ngonten tapi ya wis gak apa-apa ya wis lah sing penting kan ya ketok ngono ndik wingane ketok baku ketok lah iki ketok dah ngangane thok <laughs> ora apa-apa ya bes wis berharap dimaklumi iki jenenge ora ngonten ya iki ya bes